Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawidadan miwah kawilujengan. Mugi tansah kaji wulan kasarira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para sesepuh pinesepuh ingkang tuhu pinekten, para tamu kagem miwah putri ingkang winengku bagya mulya. Para kadang pamong krida dharma ingkang pana ing karya tuhu kinurmatan. So para kadang muda tumaruna ingkang kula tresnani. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken ageng pangaksama dene kula. Cemantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi keparengna kula hangaturaken menggah wigati sing karsa paewahan ing wanci enjang punika. Nama saderengipun mugi sedaya panjenengan kula dherekaken sesarengan mujuaken ras puji dalah syukur kunjuk ngarsanipun Gusti Kang Agung dineh sewilasa ingkang sampun kapatraken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah hamba paraswasana tentrem katitik ing wanci enjang punika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal kanthi kebak ing kabagyan mewah kawilujengan. Para tamu ingkang winungku bagya mulya. Manggah atur ingkang sepisan panjenengan Bapak Sularno mewah Ibu Ngatini ing wanci enjang punika hamewaha putra putrinipun ingkang asa cilih Rara Ayu Putri Ayu Nur Cahyani ingkang sampun kasatu krami kalian Bagus Muhammad Hafiz Alwan Atmojo kakung panjenengan Bapak Isman Haryanto mewah Ibu Kartika Sari ingkang pidalem wonten ing Perum Dutamas Blok A06 nomor 13 Balai Permai Batam Center Batam. Dene ijab kabul mewah daping serat mojo temanten sampun kalampahan kala enjang rikala dinten Setu Wage Surya kaping 8 November 2020 wanci tabuh 7 enjing wonten ing Grahasetyawati Ngentan Mbagi Sukoharjo kanthi rahayu wilujeng. Nderek tetunggal lan memuji mugi serat mojo temanten kekalih anggenipun hanggebyur ing majaning Parya Agung tansah basuki kang kaesti rahayu kang tinuju bagya mulya kang sinetya dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah amin. Para tamu kakung Mbah Putri ingkang sinudarsana ing salajengipun lumantar kula panjenengan Bapak Sularno miwah Ibu Ngatini ngaturaken wilujeng rawuh menggah rawuh panjenengan sedaya mugi kasekecaken lelenggahan kanthi martu-martikaning panggalih saha ngaturaken kenging panuwun dene panjenengan sampun rawuh saha ngaturaken tunggu pangestu tumrap sehat mojo temanten kekalih. Ing samangke panjenengan Bapak Sularno miwah Ibu Ngatini ngaturaken kenging panuwun dumateng para tamu sedaya ingkang sami rawuh, para kadang pamong krida dharma, kadang mitra dasih sanak kathah ingkang sampun paring sabiyantu bot repotipun panjenengan Ibu Sularno anggenipun hamewa putra putrinipun satemah kalampahan kanthi rahayu wilujeng kalis ing rupitu. Panjenengan Bapak Sularno miwah Ibu boten saged paring piwales punapa-punapa namung nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Agung mugi karya tama panjenengan antuka leliru ingkang kalangkung kathah lan barokah tumrap keluarga panjenengan sedaya. Apabila ing ngarsa panjenengan sampun sumadyo daharan menapa dene unjukan mugi dipun rahapi sekapipun. Apabila wonten kiranging bojo krami saha tandang tanduk saking para kadang pamong krida dharma kadang-kadang pramulati kula ingkang minangka talangi basa nyuwun agung ing samudra pangaksami. Para tamu kakung Putri ingkang winengku bagya mulya sinaosa paewan ing wanci siang punika tebih karantam saderengipun wontene tumapaking damel wonten kekiranganipun lumantar kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Saderengipun kula hamungkasi menggah atur kula mugi keparengna kula ngaturaken sekar kinanthi laras pelog barang donga kula kagem Sri Atmaja temanten kekalih.
Duh Gusti kang Maha Agung mugi tansah paring berkah mring temanten kekalih engkang sampun daup nanggih antu kabahagyan ing donya tumekeng akhir. Para tamu kakung Mbah Putri ingkang minangka bagya mulya mekaten manggah atur kula minangka sulih sarira panjenengan Bapa Sularna miwah Ibu Ngatini. Tartamtu anggen kula matur kathah kekirangan saha kalepatan inggih namung kula titasawantah ingkang tebih saking kasampurnan sinaket ing kekirangan waduk Gajah Mungkur ing tlatah Wonogiri sedaya keladoing atur kula nyuwun Agung Samudra pangaksami. Minangka panutuping atur kula wabila taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula wangsulaken dumateng kadang pangandelwara. Nuwun.